minggu kene iki rame. Nah esok neng, nah awan kene nyilat sepi, masalahe do panas, ono do mulai. Pirang-pirang isi cuma kau disuruh angkat sabar orang menangi June wis. Orang menangi ijune. Main lempeng ya iso, main kok rono ya iso. Lantai loro blok piro kari?
Nah ya maksudnya blok piro? Iya. Misalnya sing tutup ora. Nah ya terus. Misalnya sing tutup. Sebagian ndak sono sing